Lah tak istirahat riyen ya, Pak. Nggih, kalian. 1 2 3 4 5 6. Yuk berdiri. Ya, berdiri semua. Sepote, Cok. Yuk. Hello. Dan ada yang merah. Iya. Setiap hari ku siram semua mawar melati. Semuanya indah. Nah. Ya. Sedaya 1 2 3 4 5 6 7 5. Jan. Jan, coba pinjam mic-nya. Nah. Kepada para tamu, hormat, gerak. Tegak, gerak. Setengah lencang kanan, gerak. Tegak, gerak. Luruskan. Dekat sidik. Kuwi sing tengah kuwi kemajuan offset kuwi mundur sini. Nah, pun Pak, pasangi boto pun mening niki, Pak. Wis, informasinya sudah sikap sempurna, wis barise wis hadir. Niki Mbak Sela, Mbak siapa? Mbak Mbak Trisya, Mbak Li. Sama kamu namanya? Sela. Sela. Ini Krisda. Krisda. Menika Mbak Lia. Lia. Terus niki Mbak Silvi. Mbak Silvi. Niki Mbak Vivi ini Agung. Oh lah iya pangling iki ya. Anakku wedok. Niki iki. Mbak Nur Hayati. Nur. Nah, wah jan sekuate Pak Alek pun. Sekuat. Ayo, lagunya Dadut sing rada heboh. Napa, Pak? Apa, Dok? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Yo, heboh, Cok. Yo, Kusuma Wijaya.
Mbak Niken nggih. Nah, nggih. Nak jenengan lak pun nyiapke. Oh, siap ya. Keten Mbak Niken. Nah, komandane ganti. Betul. Yen komandan Kodim iki jenenge apa anu Reng? Dandim. Yen komandane Polres Danres. Nah, nak kowe biasa nggone nganten iki lak komandan Cucuk. Dadi kowe komandan Cucuk iki jenenge apa? Dan lain-lain. Ah, iki siapke. Ah, miki. Ah. Oke, Mbak Niken monggo. Nah. Napa, Pak? Jenengan dadi komandane anu komandan klepon. Siapke niki Purbawasesa teng jenengan. Ah. Siap, Greg. Kudu manut karo niken lho. Lancang samping, Greg. Deh. Ora ngerti ta sampe ngendi ngono kuwi takon, Kanan. Lha kok tiba. Ceblok. Lencang setengah kanan. Ngene berarti malangkrik. Ya, oke. Nah, kudu rata. Tegak, Greg. Kilwa jungkit, Greg. Apa kuwi? Sikil kiwa maju. Oh, sedikit. Maju sedikit ya. Oke. Signature, Greg. Apa wi? Sikil kiwa nyusul. Wow, nyusul. Iki tengen lho iki tengen kok Siteng berarti siteng. Gerak. Siteng Greg. Nah. Begagah, Greg. Ayo kudu manut. Hat. Ya. Nganwa Pokri. Apa kuwi? Tangan kiwa dokok mburi. Tangan kiwa dokok mburi. Istirahat di tempat Greg maksudnya. Nah. Ngangen rokong. Apa kuwi? Tangan tengen garuk bokong. Wis manut to, Cak. Nah. Nek ruk-ruke bareng ya. Lah kan garuk-garuk to, Pak. Garuk. Dekek sithik. Lah gatel ora lek tiga. Aku yo gatel kok. Malah cik semono kok wis gatel. Ayo tegak, Greg. Sudah kita mempersiapkan lagu yang heboh yang nanti tadi suasananya sudah Kusuma Wijaya. Oke. Tadi saya lihat tadi siapa pemandu jogetnya tadi? Mas Gareng. Mbak Lia yang mana Mbak Lia? Halo. Oh itu Mbak Lia. Tadi kurang hot gitu. Iya gimana Dek? Minta diberi contoh. Nanti pas waktu ref ya. Nanti hadap ke sana. Oke. Hadap ke sana terus agak juwentit. Cocok. Terus kayak contohnya Dek. Iki dipraktekne bisa. hadap Ya. kiri toh kiri. Kiri. Hadap kiri semua. Praktek dulu. Nyedite piye? Bokongnya sing jentit, bokongnya juwentit, jentit-jentite. Yo, jedit. Ya. Gerak. Wis modar karepmu. Terus mari ngono goyang. Iki sik lagune apa sik? Oh, bokong semok. Coba. Kendangane Mas, bokong semok. Kendangane Mas, ya. Bokong semok. Mas, sing kalem. Bokong semok. Bokonge sapa semok rambut disanggul munyer. Ya
kompak, ora kompak. Kiri-kiri kanan-kanan itu harus bareng. Ya. Jadi yang di depan sini ya. Ayo. Contoh, ya. Bokong semok Kiri, kanan, rambut disanggul puter, sanggul puter, sanggul yo puter, kanggo puter, cocok. Nah, Asik. bokong semok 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 bokong semok Ya. rambut digelung gelung gelung digelung miring jedit nih jedit. sopo piain Terus. kapergang Kanan, kanan, kiri, kanan, kiri. kuat mbak Kali lino. Bokongmu ki lho ndi? Iki karo iki goleki bokonge ora ketemu. Gelundung Mas paling. Ya. Oke, ayo tadi ya. ya Oke, ya. Ini kan. Ya. Rata keker sini. Ya. Asik. Asik, asik.
sembah nuwun Pak. Mugi-mugi saged kepanggih malih. Amin amin amin. Kalian panjenengan mugi-mugi sehat selalu. Amin. Pak Dekareng sehat selalu panjang umurnya. Sampean juga sehat, Cahayu. Amin, pangestune Pak De. Lancar sukses karirnya. Amin, amin, pangestune Pak De. Dadah, semoga kita bisa ketemu kembali. Terima kasih. Terima I love kasih, you. terima kasih, terima kasih. Mas Gareng, Dawuh, Pak. matur nuwun tak nutuke lakon nggih Mas nggih. Monggo nderekaken. Nggih, Sukses, matur Pak sembah Alek. nuwun, sukses selalu nggih. Ayo Nduk, nutupi marang lakon dina semengko yo Nduk. Nyatrang ning kalang banget klara pada moncara.